Bismillahirrahmanirrahim. Kisah Ju'un Nabi utawi iki ku critane luwine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Bakar wa Umar wa khabarihim lan khabari kabeh mau Kanjeng Nabi Abu Bakar lan Umar. Ma Abi Ayyub sertane sahabat Abi Ayyub. Nabi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kharaja tindaan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin ing dalam siji dina au lailatin utawa siji wengi faida huwa mongko endanang faida nalikan iki kharaja huwa utawi Kanjeng Nabi iku bi Abi Bakrin iku kelawan Abu Bakar wa Umar radhiyallahu faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ma ing apa akhrajakuma ngetokake apa ma kuma ing sira loro min buyutikuma saking omah sira loro hadis sah ing dalem iki mongso saking ing dalem iki mongso kala ngucap karone alju iku luwe ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi wa ana hale utawi ingsun walladzi tumizat nafsi utawi awak ingsun nafsi utawi awak ingsun iku biyadi ku ana ngarsane an-nafsi ana ngarsane alladzi la akhrajani nyekti ngetokake ni ingsun apa alladzi perkara akhraja ngetokake apa alladzi uma ing sira loro uma ngateka sira loro ayo dijak Kanjeng Nabi dijak nekani sahabat iki mau sahabat sing loman sahabat sing duweni kebunan duweni wit faqama mengko ngadeg karune ma'ahu sertane Kanjeng Nabi fa'ata nuli nekani sapa Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang minal ansor saking sahabat ansor faida mengenalikan iki ata huwa utawi rajul iku laisa ora ana sapa rajul fi baitihi iku ing dalem omahe rajul palamarat mengenalikan ningali ing Kanjeng Nabi sapa almar'atu wong wadon qalat ngucap sapa mar'ah marhaban wa ahlan iki marhaban niku maknane niku maknane niku selamat datang napa istilah penghormatan kanggo wong sing lagek teko niku marhaban wa ahlan faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laha maring mar'ah aina iku ana endi fulanun utawi bojomu qalat ngucap sapa imra'ah dhahaba budalan sapa fulan yasta'dzibu amri seger tegese golek banyu sing tawa tawar banyu sing seger lana krana arahe ingsun alma'a ing banyu idjaa ing nalikan iki dawuh to mungsa sing sedelok itu madaan jaa teka sapa al ansori sapa sahabat ansor panadara nuli ningali sapa ansor ila Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi lan kanca lurune Kanjeng Nabi semakala nulit ngucap sapa ansor alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi kagunane Gusti sing patut dipuji Gusti Allah ma ahadun ora ana utawi wong suwiji al yauma ing dalem iki dina akrama iku luweh mulya
adyafan apane dayoe minni saking ingsun. Jadi sahabat Ansor niki bunga bener ditekani didayoi karo Kanjeng Nabi. Sing paling mulya dayoe Ansor niki ya Kanjeng Nabi. Pantolakon nuli budalan sapa Ansor, fajaan nuli teka sapa Ansor ing Kanjeng Nabi Abu Bakar lan Umar. Biidkin kelawan sak gombyo, ngerti gombyoan ya? Nah, sama lah. Ada sepelem niku ya, kan ana grombol-grombol gitu. Sakwise kan grombolane wah kelas sak grombol. Utawa nama tuku misalnya. Sak anu niku, sak pang ngoten, sak grombol iki anu dijupuk. Iku biidkin niku sak grombol. Lah kurma lah kan lah ngoten, kurma niku grombol ngoten. Ada sampeyan rambutan ya, rambutan ini ya. Sawit itu kan waket sini anu sak apa ngoten waket. Lah iki jenenge idkin. Sak gombyoan ngoten. Fihi ku ing dalam idkin busrun utawi kurma kang durung mateng. Tamrun lan kurma warutobun lan rutob kurma sing telas niku ngeten. Kowe sampean paham nek tamrun niki kurma sing biasa sampean pangan niki kurma sing garing niku lho kurma. Nah, iki kurma tamrun niki manane kurma sing garing. Lek rutobun niku kurma sing durung garing. Tegese napa kurma niku kaya separone wis mateng, wis gembuk ngoten. Niku telas. Jenenge rutok kuning utawa warna ijo ngoten biasa lek kuning kuning terus dadi kaya kesoklatan coklat ngoten iki wis mateng iki jenenge rutok boten kok kurma terus ditelesi boten rutok niku ya kurma tapi kurma niku mau wis wayahe panen ya tegese wis mateng separuh wis kembung ngoten lek busrut iki sek atos warnane kuning durung wayahe mundhak. Kaya pelek kaya napa pencit ngoten ya. Seno pentil. Tapi seneng. Niku jenenge napa busrut. Ngoten paham sampean. Lah lek buka niku lek runtutane buka niku sing luwih apik niki rutok. Sing dienggo awal mula buka poso niki nganggo rutok. Memang paling enak rutok niku enak. Enak utup iku enak. Lek kurma sing sampean pangan kaya niki wis diolah niku. Diolah wis digodhog, terus dicampuri karo gula dadi awet sampai suwi, sampai tahun-tahunan. Tapi lek utup niku gak awet suwi. Lek gak dipangan yo cepet-cepet bosok, lek gak dimasak, lek gak digodhog. Utup niku enak. Utup niku enak. Bakal mengko ngucap sapa Ansor mangano sira kabeh wa khodalan mundut sapa Ansor al mutiyata ing gaman. Berarti faqala mengko dawuh lahu maring Ansor sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyaka wadiya sira wal haluba ing cempe utawa wedhus kang dialap susune. Pada bahanuli beleh sapa Ansor lahum krana arae Kanjeng Nabi lan sahabate fakalu mangan rokok jahar sapa Kanjeng Nabi lan sahabate minasyati saking wedhus. Pamidali kala sange mengkono al-idki sak gombyoan pasyari bulan munjuk sapa Kanjeng Nabi lan para sahabat. Walama ansyafi mengenalikane warak sapa Kanjeng Nabi lan sahabat warau bulan seger sapa Kanjeng Nabi lan sahabat. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar kedua Abi Bakar wa Umar radhiyallahu anhu walladzi tumidat nafsi utawi awak ingsun iku biati ana ngarsane alladzi latus alunna bakal nyekti den takoni temen sira utawa dijalui tanggung jawab sira an hadan naimi saking iki kenikmatan banyu sing seger sing adem sing enak panganan niki yo enak rutok wis
besok menalikane dina kiamat iku dijaluki tanggung jawab ditakoni yaumal kiamati ing dalem dina kiamat akhraja ngetokake kum ing sira kabeh min buyutikum saking omah sira kabeh pira-pira omah sira kabeh aljubu apa luwe semalam tarjiun li ora balik sira kabeh hatta asofa sehingga ngenani kum ing sira kabeh apa hadan naimu apa iki pira-pira nikmat rawa ngeretake wingate sapa muslimun imam muslim terus ceritane ngeten iki Kanjeng Nabi niku siji dina atau siji wengi niki Kanjeng Nabi tindakan nalikane tindakan niki ladalah ana sahabat ketemu sinten sahabat Abu Bakar lan sahabat Umar ditangleti perkara napa sing dadekno awakmu loro niki metu teko omahmu waktu niki dijawab karo Abu Bakar lan Umar Kanjeng Nabi kita niki metu teko omah disebabno kita niki luwe ngelak wis lek ngono aku ya luwe iki jawabannya Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi kan tanglet jawab aku luwe kita niki luwe jawab karo Kanjeng Nabi nggih aku ya luwe aku metu teko omah demi Allah waladzi nafsi biyadi demi Allah aku iki metu teko omah metu teko niki dalem niki mau ya ora krana ora kejaba aku iki ngelak utawa lesu kuwi ya wis ayo ngadeg-ngadeg karo aku ayo ngadeg-ngadeg melok an akhirin dereno Kanjeng Nabi nekani salah siji sahabat Ansor niku asli penduduk Madinah. Kenapa kok dijuluki Ansor? Sebab sahabat Ansor niku akeh-akeh nulungi Kanjeng Nabi, nulungi sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing hijrah. Mulane dijuluki Ansor. Juluki napa Ansor? Kata Nasara yang akhirnya tenan nekani di omai sahabat Ansor niki Kanjeng Nabi sebab ngerti ningali pernah ngerti bahasane wong lanang niki mau wong lanang sing loman bondone yo akeh duweni kebutuhan golek Kanjeng Nabi dayah ten mriku pasti bakal diparingi daharan akhirnya tenan Kanjeng Nabi lan karo sahabat niki mau nekani omai sahabat Ansor ladalah ten mriku boten enten wonge ladalah napa niki ana bojone wedok niki ningali Kanjeng Nabi terus manggakno marhaban wa ahlan dimanggakno akhire Kanjeng Nabi tangklet ana endi bojomu ana endi dijawab karo sing wedok bojoku niku metu golek banyu sing seger kanggo ngombe akhire siji waktu niki mau gak suwe ladalah mara-mara sahabat Ansor niki mau teko terus ningali Kanjeng Nabi lan ningali sahabat Abu Bakar lan Umar terus ngucap alhamdulillah puji maring Gusti Allah niki syukur tenanan sebabe napa sebabe Kanjeng Nabi niki ngersakno singgah di omahe sahabat Ansor niki ndah niku seneng nggih jadi omah niki mau ditekani wong sing paling afdol ndah niku bungae terkadang niku ana wong niku gak kepengin ngrenov omahe sebab napa omah niki sering ditekani para wong-wong sing alim wong sing saleh akhire gak gelem ngrenov sebab niki pernah dilungguhi wong sing alim dilungguhi wong sing saleh-salehah gak kepengin ngrenov gak kepengin ngerubah omahe sebab niki mau ana bekase utawa tipete panggonan sing pernah ditinggoni wong sing alim utawa wong sing saleh-saleh. Niki bungae gak kaprah sahabat Ansor niki hidayah Kanjeng sampai ngucap niki masyaallah niki daya sing paling mulya nggih Kanjeng Nabi. Kaya sahabat Ansor ngerasa wong sing paling mulya. Sebab napa di sawani Kanjeng Nabi. Ngerasa nggone kemuliaan. Sebab kan jadi zair wal mazur. Jadi wong sing diziarah ini pas wong sing ampun. Duweni keistimewaan. Salah si keistimewaan napa niki sahabat Ansor niki wong sing dermawan, wong sing loman. Wong sing
akhirnya sahabat Ansor niku metu teko omah, mlebu ning kebunane njupuk sak bondo kurma. Kurma sing wis garing utawa kurma sing sek mateng utawa kurma sing sek enom. Dawa ngoten sakya. Nah, siji riwayat niki sing digawakno niku cuman sak macem tok, kurma tok. Kurma sing sek pentil niku. Kanjeng Nabi napa niku kaya kados nyindir ngoten. Tapi tujuane sahabat Ansor niku kepingin Kanjeng Nabi niki milih sing di akhire di napa niki ditekani kabeh. Telung warna. Kurma niki telung. Diaturi monggo dahar akhire dahar kabeh. Dadalah niki sinten niki sahabat Ansor niku njupuk gaman supaya napa supaya nyembelih wah stiling nang karo Kanjeng Nabi. Ya awakmu aja boleh wedhus sing ana susune sing alak ngombe niki. Ane tenan sahabat Ansor niki boleh wedhus dimasak wedhuse terus diajuno paning Kanjeng disuguhno Kanjeng Nabi. Terus disuguhi unjukan sing seger banyu sing rawa, banyu sing seger sing adem sing enak. Ya tenan Kanjeng Nabi lan sahabat Abu Bakar lan Umar niki mau ya dahar sampai wareg ya sampai napa niki seger. Lha niki lho, ana problem napa mawon ana Kanjeng Nabi pasti beres. Pasti terselesaikan. Problemnya Abu Bakar lan Umar luwe ana Kanjeng Nabi beres. Jadi wareg lan seger. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh bahwasane kenikmatan niki mau sampai nalikane dina kiamat niku besok bakal dijawi tanggung jawab. Bakal ditakoni kenikmatan sing ana nalikane di dunya niki. Iki kenikmatan niki sing apik, kenikmatan niki mau tekoni perkara sing apik utawa sing elek. Ditakoki tanggung jawab. Nanti dijawi tanggung jawab. Iki sok. Nah, pelajarane nopo sing saged kita ambil ngeten. Jadi wong niki lek iso jadi wong sing gelem mulyakno menghormati tamu. Sebab tamu niki mau nekani rezeki utawa nggawa rezeki. Lho kok saged tamu kok nggawa rezeki ngeten. Tafsirane ngeten. Sahibul bait niki lek ditekani tamu niku lek masak-masak nyediakno hidangan. Nyediakno suguhan. Lek nyediakno kan ya akeh. Lek tamu niku nalikane disuguhno terus mangan suguhan niki mau ngombe niku gak mungkin tamu niku sampai ngentekno suguhan gak pasti ana sisane lah sisa niki lho sing diarani tamu niku nggawa rezeki lah sisa daharan niki mau suguhan niki bisa dialap manfaat karo ahlul bait. Ngoten. Mulane lek sering ana tamu ngoten niku ahlul bait yo ngrasakno rezeki akeh. Nah, sebab niki jatahe tamu lan jatahe ahlul bait. Sebab rezeki niku perkara sing bisa dialap manfaat niku arane rezeki. Jadi rezeki ngoten. Terkadang duweni bondo, tapi niku mboten rezeki sebab napa mboten saged dialap manfaat sebab mungkin dicolong wong utawa ilang niku mboten rezeki. Niki sing pertama, jadi wong niku mulyakno tamu, aja ngrendahno tamu, aja ngolok-ngolok tamu, aja sampe nganggurno tamu, awan-awan ngelak gak disuguhi banyu, gak disuguhi es. Niki sahibul bait ya dolim niki gak menghormati tamu. Ya wis pokoke lek waya mangan niku ya diaturi mangan aja dijak ngomong tok. Ngoten. Lek iso lek waya mangan ya diaturi mangan. Nah, misale adem-adem ya gaweno sing anget anget. Niki nguwongno wong. Jenenge napa nguwongno wong. Lek napa ning lek nyuguhi ngoten ya kudu sing duweni akhlak. Wis pundi ngeten. Lek nyuguhi tamu niku aja asal-asalan nyuguhi. Jadi contohnya ngeten, ana kiai niku dolan di awakmu.
niki lek gak pantes. Lah mosok kiai kaya didadekno ketek ngoten, disupi gedang sak tundun ngoten. Ayo lek iso ya diirisi dhisik, terus didelek ndek piring terus disuputno. Lha ngoten carane. Lek gawe ngombenan unjukan nggih ngoten, digani gelas, lha mosok cuma digani kendi tok, digani teko tok. Lah mosok ate ngokop. Mosok kiai dikon ngokop, iki gak pantes. Mulane lek mulyakno tamu nyuguhi tamu niku kudu sing bener-bener sing apik. Wongno ku wong ing panggonan nggih ngoten sing sae dipundi biasane piye lungguhi garane napa disiapno kan fasilitas piye biasane semampune kok gak ngebot-ngeboti awake. Semampune kok pokok semampune aja sampe ngebot-ngeboti awake. Terkadang ya ana ngebot-ngeboti awake sampai utang-utang ning wong liya sampai gak mampu nyauri utang. Sebab kepengin hormat maring tamu. Lho niki boten paham. Ngeboti awake dhewe sampai gak mampu bayar utang. Terus dadi wong niki dadi wong sing loman. Wong sing loman aja medhit. Khususi medhite awake dhewe aja sampe. Dadi wong sing loman. Terus wonten niki sahabat Ansor niki disuguhno tenanan. Kurma niku telung werna kurma disuguhno kabeh. Sampai duweni wedhus dibelihno wedhus. Niki lho, sahabat Ansor niki lek gak bener-bener loman gak mungkin sampai nyuguhno ngoten niki. Pasti wong Ansor niki termasuk wong sing loman. Wong tingkahe wong Arab niku loman. Sejatine wong Arab niku akeh wong Arab niku loman. Senajan boten kenal ndah niku lho, tetep loman. Loman. Wong lek gak pernah urip di Arab, wong gak pernah umrah utawa haji, urip di Mekah, ya biasa lek ngomong wong Arab niku medhit. Biasa wong gak ngalami kok, gak ngerti kok. Yang Arab niku loman. Sampai ten kitab Alfian ini kan enten nahnu al-qurba asqaman. Bahwasane kita niki tiyang Arab niki ngusus nanti yang Arab niki khususno al-qurba niki ikhtisas asqaman termasuk wong sing paling loman niki tiyang asqaman. Sampai Kanjeng Nabi niki termasuk wong sing paling loman khususnya nalikane wulan Ramadan ajwaduman fi Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis paling loman iku wong nalikane wulan Ramadan iki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku gak pernah nyimpen. Pokoke duwe niku ya ditono, berbagi niku Kanjeng Nabi saking loman. Gamelane dadi wong niku sing loman aja medhit. Lek ana tamu lek iso dihormati tamu niki. Disuguhi napa sing sekirane pantes. Sebab tamu niki nggawa rezeki. Awakmu lek masakno nyediakno nyuguhno napa wonten. Lah niku memang jatahe tamu, boten jatahmu asline, tapi awakmu berhubung ana tamu niki, awakmu kebagian jatah rezeki. Kok sisa niku sebab kok niku ora jatahe. Manusa niku ana jatahe dhewe. Nah niki lho tingkahe Kanjeng Nabi ngrasakno tingkah keuripan sing rekoso, sing kangenan, ngrasakno kaya dene wong sing fakir, wong sing lemah, wong sing ngrasakno lesu duwe, gak penake urip. Niku Kanjeng Nabi. Tapi ngoten niku mboten ngrendahno wibawane keabdolane Kanjeng Nabi. Sebabe napa niki lho, suatu pemimpin yang paling nomor satu, paling utama, tapi gelem baur maring umat, baur maring masyarakat. Niki mboten malah ngrendahno, malah mulyakno Kanjeng Nabi. Niki sifat sing dimiliki karo Kanjeng. Mulane lek iso dadi wong niku jabrul khadir, wongno wong. Tamu niki butuhe napa ya diladeni, dihormati. Wongno wong. Pantese tamu niki ana ning ngarep ya dilungguhno ning ngarep di kursi. Ngoten. Niki jenenge wongno wong niki pantes niki sepatute ana ning ngarep lungguh ning ngarep dimandhakno. Niki jenenge wongno.
Sebab jabrul khatir niki mau yajlibut tahabbub wasyafaqah wa idkhalis. Sebab wong niki iso ndadekno dadine demen seneng duweni sifat welas asih rahmat kasih sayang terus dadekno wong niki mau dadi bungah lan ayem. Sebab dihormati wong saking terakhir kisah tu yaum Khandaq utawi iki ceritane dinane perang Khandaq. Kana ana apa batu apa madarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku maksuban iki mesti maksuban perang alif. Maksuban iku den taleni utawa den ganjel bihajarin kelawan wa. An Jabir radhiyallahu anhu qala inna saat temene kita kuna ana sapa kita yaumul Khandaqi ing dalem dinane perang Khandaq. Perang Khandaq niki taun 5 Hijri. Nakhfiru ngeduk sapa ingsun. Khandaq niku jurang ngoten niki. Apa istilahnya? Supaya engko lewat terus kecemplung di jurang niku terus mati sebab niku ana jebakan ana tombake ana napa ngoten sekali oleh ceblok iso dadekno mati niku Khandaq niki cerdase umat Islam zaman niku nalika strategi perang fa'aradatu li mentoaki apa kutiyatun apa watu kang gedhi apa pasir kang gedhi utawa sing atos syadidun kang atos ana gundukan tanah niki mau tanah sing padat sing atos dipecuk utawa dipacul boten ngatas boten saged. Baca mongko teka sapa sahabat ilan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mongko ngucap sapa sahabat hadi utawi iki tanah iku kutiyatun iku tanah kang gedhi. Aradat mentoake apa kutiyah fil Khandaqi ing dalem Khandaq. Jadi tanah iku gedhi ngoten atos nalikane gawe jurang niki mau niku dawane paling gak 3 kilo 2 kilo atau napa 3 kilo nak jarane dawane napa jurang niku jerone paling gak 3 meter atau 3 meter utawa 5 meter. Jadi ambone niki 5 meter jerone sekitar 3 meter. Faqala mangko dawuh saka Kanjeng Nabi ana utawa ingsun niku nazilun niku wong kang tumandang wong sing nandangi. Sumangka manuli jumeneng saka Kanjeng Nabi wa batnu hale utawi wetenge madarani Kanjeng Nabi maksudun iku din ganjel bihajarin kelawan watu. Niki tingkae Kanjeng Nabi. Saking luwine niki Kanjeng Nabi madarane diganjel kelawan watu. Wala bisnalan tetep sapa ingsun salah saya min dalam 3 dina la yadu orang ngrasakno sapa ingsun dawakon ing pira-pira panganan. Fakhadha mongko mundhut sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-miqwala ing pacul. Alat kanggo maculi. Padaraba mongko mukul sapa Kanjeng Nabi faada mongko balik apa kutiya. Kasiban ing tanah kang empuk kang gamoh. Ahyala kang mawur ahyama tur kang remuk. Fakul tu mongko matur sama ya Rasulullah idzan ngidina sira limaring ingsun ilal baiti maring bait maring omah. Fakul tu mongko matur sama limraati maring wadon ingsun bojone dia. Ra'aitu ningali sapa ingsun bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syai'an ing suwi-wiji ma fi dzalika. Makan orano iku fi dzalika ing dalem mengkono nulungi syekh sabrun apa sabar pa ing daki ana ta iku sanding sira syai'un utawi wiji-wiji. Jadi sahabat sinten iki sahabat Hakik Rejar sinten iki Jabir apa Jabir iki
bar ngerti tingkai Kanjeng Nabi. Faqalat maka ngucap sapa imro'ah indi iku ana sanding ingsun syairun utawi gandum wa anakun lan cempe. Wedhus sing cilik iki anak. Padabah tunuli beleh sapa ingsun al anaka ing cempe wa tahantulan ngadoni ingsun asyaira ing gandum. Hatta ja'alna singgo ndadekno sapa ingsun Allah ma ing daging fil burmati ing dalem kendil. Rumah niku lho. Wadah sing dimasak. Sumaji tunuli nekani sapa ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal ajinu hali utawi adonan roti koding kasar iku teman-teman wis pecah-pecah wal burmatu utawi kendil iku bainal asabi ku ing antarane pira-pira pawonan kod kadat teman-teman meh apa burmah tan diju iku mateng apa burmah. Fakultu mongko matur sapa ingsun tuaimun utawi panganan siti panganan saiti iku li ketep keduwe ingsun. Fakum mongko jumeneng sira anta ya sira ya Rasulullah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warajulanan mung lanang aura julane utawa lanang loro. Kala dawuh saka Kanjeng Nabi kam iku pira gua utawi rajul. Padakar tunuli nutur sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi. Pakola mengko dawuh saka Kanjeng Nabi katirun utawi panganan iku akeh thayyibun tur bagus. Kul ngucapno sira laha maring imro'ah la tanza aja ngangkat sapa imro'ah al burmata ing kendil. Walal khubzalan ora roti minatan nuri saking pawonan hatta ati sehingga nekani sapa ingsun. Pakola mengko dawuh saka Kanjeng Nabi ku ngadeka sira kabeh ngadeka sira kabeh. Pakola mengko jumeneng sapa al muhajirun wal ansor pada qaltul mengko mlebu sapa ingsun. Alaiha ing atase imro'ah. Pakultu mengko matur sapa ingsun wayhak cilaka sira. Cara kene ngono. Ya wis kaya ngomong jancuk kon. Sing wedok ngomong ngoten. Sing lanang ngomong ngoten karo bojo. Niki pisuane wong Arab wayhak cilaka. Ya cara kita Jawa Timur ngono. Baca teman-teman teka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wal muhajirun lan biro-biro wong muhajir wal ansor paman lan wong ma'ahum sertane sahabat ansor lan muhajir. Qalat ngucap sapa imrah hal ana ta saala jaluk siraka jaluk sapa Kanjeng Nabi ka ing sira. Kultu matur sapa senam nggih. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi wala tadagatu aja desek-desekan sira kabeh. Bacala mengkon dadekno sapa Kanjeng Nabi yaksiru nyuwil-nyuwil sapa Kanjeng Nabi al-khubza ing roti. Wa yaj'alu lan dadekno sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase roti al-lahma ing daging dicampur. Wa yukhamiru lan nutu utawa masak sapa Kanjeng Nabi al-burmata ing kendil. Wa tanurilan pawonan ida akhadain nalikane mundut sapa Kanjeng Nabi minhu saking lahmun daging wa yuqarribulan ngeparkake sapa Kanjeng Nabi ila ashabi maring pira-pira sahabat Kanjeng Nabi sumayang sunuli ngentas sapa Kanjeng Nabi falam yasal mengko kinsir-kinsir sapa Kanjeng Nabi yaksiru nubel sapa Kanjeng Nabi wa yakribu lan nyidui sapa Kanjeng Nabi hatta syabihu sehingga wareg sapa sahabat. Wa baqiya lan sisa apa minhu saking lahmun. Maka
Kala mengko dawuh Kanjeng Nabi, dawuhe Kanjeng Nabi, kuli mangano sira hadza ing iki panganan wahdilan paring hadiah sira. Fa innan nas mangko satemene sahabat utawa wong asobat ngenani hum ing annas majaatun apa luwe muttafaqun alaih. Iki ceritane ngene. Ceritane perang Khandaq, jumlah perang Khandaq niki kira-kira ya ana 3.000 wong. 3.000 kira ana 3.000. Lah sing dadekno niki usulan strategi gawe jurang niki mau Salman Al-Farisi. Sing gawe parit utawa jurang niku Salman Al-Farisi. Bicara lumayan akeh. Niki perang Khandaq. Lah dalam perang Khandaq niki mau sahabat niki mau gawe ngeduk parit ngoten, gawe julangan ngoten. Gowo niku. Lah dalan nalikane ngeduk-ngeduk ngoten niki sampai dadekno ana utawa pasir utawa wedi sing kandel ngoten, sing padat, sing atos. Sampai sahabat niku gak iso ngejurno. Gak iso ngejurno. Sebab tanah ten mriku niku kata-katae pasir turun watu. Lah niki boten saged dijurno. Boten saged diwatu, boten saged dipecok niki. Akhirnya sahabat iki matur nek Kanjeng Nabi lho nggih to, ana problem. Gak iso ngejurno gundukan sing atos niki. Matur nek Kanjeng Nabi, sing nangani langsung Kanjeng. Bayangno niki pemimpin umat langsung turun tangan. Ana musibah, ana problem masyarakate, pemimpinnya terjun langsung niki Kanjeng Nabi. Akhirnya matur sahabat iki ana gundukan sing atos sing kuat iki boten saged dijurno, boten saged dimajuli. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, ya wis aku sing turun, aku sing tumandang, aku sing bakal majuli tenan. Kanjeng Nabi sing majuli niki. Akhirnya watu niki mau dadi rembug, dadi awur, dadi gawon. Sebab niki mau berkahi Kanjeng Nabi. Lah niki sahabat Jabir niki nalikane Kanjeng Nabi niki mudhun ngadeg nalikane jumeneng terus mandhap ningali niki mau sing majul niki Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi jumeneng. Jabir ningali Kanjeng Nabi niki lho madarane niki wetenge perute niki mau diganjel nganggo watu. Diganjel nganggo watu. Lah nalikane perang Khandaq niku para sahabat niki mau dalam waktu 3 hari 3 malam niki mau gak ngerasakno panganan sing enak. Daharan sing enak gak ngrasakno. Akhire Kanjeng Nabi niki mudhun terus juga niki mau juga pacule niki mau dipacul kan dipukul karo Kanjeng Nabi. Akhire watu pasir utawa tanah niku dadi gembuk, dadi remuk, dadi mamut, dadi gampang. Akhire sahabat Jabir niki mau izin maring Kanjeng Nabi sebab ngerti tinggal Kanjeng Nabi ngoten niku. Jabir gak sabar. Ngerti tinggal Kanjeng Nabi ngoten niku. Susah kados ngoten niku. Akhire izin Kanjeng Nabi, aku izin kepengin mulih. Diizini karo Kanjeng Nabi. Akhire Jabir niki matur maring bojo wedoke. Aku lho ningali Kanjeng Nabi. Sampai aku iku gak sabar ngerti tinggal Kanjeng Nabi kados ngoten niku. Aku kepengin maringi Kanjeng Nabi daharan. Akhire tanglet awakmu duwe napa? Sing wedok ditangleti. Aku duweni gandum, tur aku duweni cempe. Ya wis aku tak mbeleh cempe, awakmu sing terus ngadoni niki mau gandum niki mau. Nah, terus cempe niku wis diiris-iris dadi daging-daging ngoten niku dilebakno kendil utawa napa niki panci ngoten dimasak. Niki teko tanah liat kendil. Akhire Jabir niki nekani Kanjeng Nabi. Lah masakan niki wis kaya-kaya wis siap mateng, wis kaya siap karek dipangan ngoten. Wis ana di dhuwure pawonan, wis ana di kendile niki mau wis dimasak, rotine wis siap. Wis mateng ngoten. Akhire sawetara Kanjeng Nabi teko di Kanjeng Nabi niki ngaturi Kanjeng Nabi, aku duwe
Nabi tanggal piro wonge piro. Utawa daharane sak piro, panganan tu aingun niku mau sak piro. Akhire disebutno karo Jabir panganan niku mau roti. Gandum atau gandum sair niki mau terus cempe daginge teko dijawab karo Kanjeng Nabi. Panganan niku mau termasuk panganan sing akeh tur apik. Saiki omong ngono bojo wedok. Kendil niki mau sing ana di dhuwur pawonan ojo diangkat, ojo dipindah, ojo dintas. Utawa roti nggih ngoten. Roti sing ana di pawonan niku sing dibakar niku sing ditutu niki mau ojo dintas. Sampai aku tekan di kono. Akhirnya tenan diaturi Jabir langsung mantuk niki ngaturi bojo wedok. Kanjeng Nabi bengok-bengok napa niku selae ngundang sahabat Muhajirin lan sahabat Ansor. Niku jumlahnya kira-kira 3000 wong. 3000 wong perkiraan niku. 3000 wong diundang karo Kanjeng Nabi dijak ndek omahe Jabir. Sing wedok ngerti bahwasane Kanjeng Nabi niki nggawa wong akeh, memeh kabeh niki digawa kabeh dijak. Sing wedok ngomongi sing lanang, ngomongi Jabir niki. Ana to Kanjeng Nabi niki njaluk awakmu damke. Terus Kanjeng Nabi niki ngaturi sahabat-sahabat niku ayo mlebu-mlebu tapi aja desek-desekan. Mlebu-mlebu tapi aja desek-desekan. Akhire Kanjeng Nabi niki langsung tandang. Kanjeng Nabi niki tandang sing nubel-nubel roti, sing masak roti, sing nutu roti, sing ngadoni daging, sing ngudek daging, sing njupukno daging niku Kanjeng Nabi. Masyaallah. Niki lho wong sing nomor 1, wong sing paling afdol gelem ngladeni rakyat. Nyiapno daharane rakyat niki Kanjeng Nabi. Nyidukno masakan niki mau nutukno utawa masakno roti niki Kanjeng Nabi. Masyaallah. Nah niku mulyane Kanjeng Nabi. Boten malah ngrendahno tapi duweni sifat luwih mulya niki Kanjeng Nabi sebab gelem berbaur karo rakyat niki Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku sing nubel-nubel, sing gawe adonan, sing masak, sing nyidungi daging, lha ngoten niku Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi para sahabat dikon ngeparek-ngeparek. Jadi nalikane sama Jabir niki teko di wong wedok niki mau diaturi Kanjeng Nabi teko karo sahabat kabeh diundang. Sing wedok aku ki ngomong awakmu Kanjeng Nabi karo wong siji to loro kok malah nggawa sakmono akeh. Sing wedok niku ya kaya belek. Sing wae hak cara kita mboten. Tak wong siji ae malah ngono akeh kok iki kabeh. Ana to Kanjeng Nabi jalur jawab sing lanang yo dake ae. Mesti mulai dijawab sing akeh tambah nemen kok sing wedok lek ngomong. Kanjeng Nabi niki sing ngatur sing nyiapno para sahabat niki dengan mlebu-mlebu tapi ada desek-desekan ganti-gantian. Sampai kabeh niki wis bar mangan kabeh. Kira-kira jumlahe 3000. Pasukan Khandaq niki perkiraan 3000. Lah niki panganan niku cuman sak kendil terus roti teko gandum. Lah daging niki mau cempe cilik. Wedhus sing cilik tapi iso dipangan karo para sahabat jumlahe 3000. Niki berkah astane Kanjeng Nabi nampak teko astane Kanjeng Nabi keberkahan daharan-daharan sing dicekel karo Kanjeng ya. Sampai-sampai siji riwayat niki mau karo Kanjeng Nabi diaturi wis nang panganono daharan iki. Terus awakmu paringono hadiah kiwa tengen tangga-tanggamu paringono hadiah. Sak temene niki mau daharan sing ana di dhuwure pawonan. Sing
ana di durune pawonan niku ngendi kendil niki mau tetep kaya-kaya gak kurang blas. Kaya-kaya kok gak kurang blas. Ngoten. Niki masyaallah niki berkah Kanjeng Nabi. Jadi dipeseni Jabir niku kandhane nang bojomu aja sampe diangkat diduno masakan niku no aja sampe di napa adonan roti niku aja ditutu aja dipanggang ngoten. Wis pokok aku sing tandang kabeh niki. Niku Kanjeng Nabi. Masyaallah niki sifate Kanjeng Nabi. Jadi sisi riwayat niki gandume niku cuman sak sok. Berarti cuman kira gak sampai 3 kilo bayang. Gandum niki mau gak sampai 3 kilo karo cempe iso dipangan sampai 3.000 wong. 3.000 wong. Niki mukjizate Kanjeng Nabi panganan saiki tapi dadi ya lah mulane ten mau pengin iki Maulid Hatibah kan ada haru nampak atau asane Kanjeng Nabi keberkahan makanan-makanan lan umbi-umbi. Jadi siji riwayat niku Jabir niku nalika ngaturi Kanjeng Nabi niku bisi Kanjeng Nabi bahasane duweni daharan saiti terus dikon ngundang wong siji to. Tapi Kanjeng Nabi malah kok nyeru para sahabat niku dijak terus siji riwayat Kanjeng Nabi niku ngaturi sing wedok awakmu golekno tukang masak tukang ngaturi tukang gawe roti engko gawe karo aku ngoten jirat akhirnya tenan ana sing gawe roti ana sing ngaturi ana sing nyiapno ngoten di jirat iki Kanjeng Nabi niku para sahabat ya ada kok enggak kesatan ning Jabir niki gawe masakan undang-undang kendorenan. Di kendorenan niku mboten kok zaman sakniki tok. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Lah mulane saapi-api niki wong Islam Bainul Islam niku ya it'amut ta'am. Ana sahabat niku tanglet apa sing apik di Islam? Ya it'amut ta'am ya mangan mangan niki perkara sing apik nalikane di agama Islam mangan sapa sing gak bermangan ya to. Santune diundang mangan semenge kakak. Nah niki termasuk perkara sing apik di agama Islam. Ada siji riwayat niki nalikane Kanjeng Nabi rawuh niku Kanjeng Nabi niku ngidoni daharan niku diidoni. Terus didongakno karo Kanjeng Nabi. Terus berkah. Nah, terus nama dadi berkah. Ana siji riwayat iki jumlahe ana kira 1000 wong. Jumlahe ana 1000 sing dahar waktu niku. Cempe siji karo gandum niku perkiraan sampai 3 kilo. Iber. Mulane kendorenan niku nggih zamane Kanjeng Nabi. Mulane wong desa nek sore kendorenan undang-undang mangan-mangan ampung-ampung banget. Nah, memang ngamalno hadis ana sahabat niku tanglet ayyul Islam khairun ya Rasulullah dijawab karo Rasulullah tut aimut ta'am aweh mangan iki wong lek wis pokok bareng kumpul terus mangan ayem atine wis pokok mangan dadi no ayem dadi nyoten dadi no sen. Nah pelajaran sing saged kita ambil ya mau dadi wong niku aja ngerasa paring mulya senajan duweni pangkat duweni kemuliaan duweni wilayah tapi tetap gelem berbaur karo masyarakat. Wong kita niku rumiyin niku nyaman niku daharan niku lho. Kita sebagai santri biasa sing nyiapno niku para masyayikh. Sing nyiapno niku masyayikh, para habaib, para masyayikh sing tuwa-tuwa sing imame gede-gede niku lho. Nyiduki sego diaturno kita. Yang noni guru kita niku biasa ngoten niku nyidu terus nyiapno kombenan niku biasa. Ya salah siji ya niki ngamalno hadis niki kepengin koyo dene Kanjeng Nabi. Mulyakno tamu, mulyakno wong senajan sebagai rektor, sebagai dosen, sebagai syekh, tapi tetap
akeh zaman tadi. Nah, mulane lek wong sing ngoten niku kok gelem berbaur ngoten niku gelem ngladeni, malah dadine wong niki dadi wong sing boten rendahan, tapi malah mulia sebab wong niku lek gelem nglayani siji waktu wong niku ya bakal dilayani. Ya mulane kula sering nyampekno awakmu. Pokok apa sing mbak lakoni perkara apik utawa perkara elek bakal ana palese. Awakmu jadi santri kok ngladeni, melayani, lha niki siji waktu awakmu bakal dilayani wong. Siji waktu bakal dilayani wong. Lek mboten ngoten mungkin anakmu, mungkin keturunanmu sampai kepitu lagi ngrasakno berkah awakmu nglakoni kaapikan yaiku ngladeni wong. Tenan. Sebab hal jazaul ihsan ilal ihsan iki kula sering sampeyan ngoten niku. Di perkara apik ya balesane bakal ilahuna wa alam bisawab. Subhana rabbika